Konir ngidul Mas Franco. Yo
Kebiar cahyane rembulan para rawuh wayune iya nyinari kebiari reok setia kawan Bapak Jai kali bebe Nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa masyarakat dusun Kunir Kidul umumipun sugeng siang sugeng kepanggihan malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan Gebiar reok setia kawan saking dusun Kalipepe Bapak Jai siang menika makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan Barata Audio Sound System Mas Dian saking dusun Jatigono Kunir ugi sesarengan artis produksi multimedia video syuting Mas Eko ugi Dawan Lor Sukodono Lumajang siang menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tanggap Abah Sukono Ibu Sukono sekeluarga kangge acara nagawarsa kitanan putrane sing naminipun Adik Muhammad Rizal Maulana nggih mugi-mugi putra saking Abah Sukono Ibu Sukono ingkang sidikitan dados anak sing soleh amin amin ya robbal alamin lan khusus nagam reok setia kawan Bapak Jai Kalipipi khusus agawe margya utawi menghibur kehadiranipun para rawuh para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh pambukaning pagelaran para rawuh panjenengan yang mirsani gebiar-gebiar reok setia kawan sugeng siang para rawuh sugeng amirsani nggih mangga nggih mangga kemantene disiapaken diring-iring saka njaba nggih kalian kula sukani pambukani gending mama disukani gending cengkir gading mama dados yo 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 ditare alon-alon mama
lali sekar gendeng cekir tanding gendinge wong enek ngono sekar gendeng cekir tanding gendinge wong enek ngono goyang ini jah upama aku rawati dosa lara ya tak balas lara umpama
terus monggo ditumpak alon-alon keluarga besar Abah Sukono Ibu Sukono Dusun Kunir Kidul putra ingkang sidikitan adik Muhammad Rizal Maulana sesarengan derek-derekipun utawi ponak-ponakipun gending salajengipun ngalinang Mama Wida dikai gending selendang biru dados
selendang biru nggih gending ingkang angka 3 nggih terus monggo ditumpakna nggih keluarga besar Abah Sungkono Ibu Sungkono nggih dulur-dulur Kunir Kidul nggih kalian kula sukani gending sak lajengipun ditarik alon-alon ageng kendang ya ngono Gaya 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 kali nang Mama Siti disukani gending Maduran nggih Obu celeng nggih tarik alon-alon ageng kendang yo Dusun Sani Pepe apa Jai ada artis lo mas oh bujeleng loros lanjak dari woni aduh cema bana bana elong loncok mata morka bibir merah aduh ceratina aduh ceratina Kunir Lumajang Indonesia.
Obu celengge gending Maduran gending ingkang angka 4 nggih terus monggo ditumpakno keluarga besar Abah Sungkono Ibu Sungkono dusun Konir Kidul nggih. Saderengipun kula sukani gending nggih monggo penghormatan nggih Bapak Jai kepingin semerep Bapak Sungkono ingkang Dharmagati utawi sing duwe gawe nggih utawi sing nanggap reoke Bapak Jai saka Kaliwipi monggo Abah Sungkono Ibu Sungkono panjenengan kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyumping Mama Tunami sesarengan artis biduan reok setia kawan Bapak Jai Kaliwipi nggih. Ugi mboten ketinggalan derek-derekipun Bapak Abah Sungkono Ibu Sungkono para bapak lan ibu-ibu menawi kersa kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyumping Mama Tunami sesarangan artis biduan ayo nggih kalian disyuting sesarangan artis saka Lumajang Dawan Lor Sukodono. Mama Injih dalem. Abah Sungkono disukani gending kendang kempul Banyuwangi gelang alit Mama dados. Semoga dumateng Abah Sungkono nggih sasarangan Umi Sungkono mbok menawi putra putrine Bapak utawi Abah Sungkono kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer Mama Tunami sasarangan artis biduan nggih semoga lewatan derek-derekipun monggo masih pakai baju hitam semoga kula aturi miyos teng pagelaran dulur-dulure kathah nggih semoga
Gelang alit gending lawasan nggih terus monggo ditumpak nggih kersani tuwuk keluarga besar Abah Sungkono Ibu Sungkono gending saklajengipun ngalinang Mbak Weni disukani gending napa sing paling penak panas-panas ayang-ayang ilambe kita terus semoga akan kedang ya alon-alon goyang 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 ayo ngadeg kabeh mama ngurmati Abah Sungkono ayo kemandane diugano sik le diugano sik ger kemandane ger nggih ayo diugano kabeh dijejerno ayo reoke ngaloran sing tengah ya disyuting kersane ketok nggih rasane ati kang nandang seliting liyan hang nyawang aku kowe dimas wong bagus tak jaluk ojo Sungkono monggo tengah dijejer kali Umi
Krishna. Dan juga ada Aredis Redasan Video Jodi. Lawan luar suko dan nom lemahnya. Hey, Arepku meko ngendikan tresna. oke, so. Sliramu ra diakoni senajan donya ra bisa nampa bakal joko kapisan mring aku asa. Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggonku lelapo tresno saben dina tarewangi tak takoni tresnamu isih kang suci kasunyata dito aku siramu isih nyawiji. Dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggonku lelapo tresno saben dina tarewangi tak pateni tresnamu isih kang suci asunyata dino aku siramu isih nyawiji. Tak geduk-geduk Nggih teman-teman nggih. Abah Sungkono nggih sak keluarganipun panjenengan sampun miyos teng pagelaran nyawer utawi nyumping Mama sesarangan artis biduan Reok Setiakawan Bapak Jai saka Kalipipi nggih. Nggih monggo terus kemanteni monggo ditumpakno ingkang sindikitan kalian kula sukani gending alinang Mbak Jesia disukani gending kitir sumilir sumangga. Yo
Titir sumilir nggih gending Jawa nggih menika gending telahir nggih teng wontene Gebyari Reog Setyakawan amargi waktu sampun cukup nggih putra wayah Abah Sukono Ibu Sukono sesarengan derek-derekipun utawi ponak-ponakipun sampun numpak Reog Setyakawan Bapak Jai saka kali pipi para rawuh sesarengan Barata Audio Sound System Mas Dian saking Jatigono Artis video syuting Mas Eko Kindawan Lor Sukotono para rawuh panjenengan rati amirsani Gebyar Reog Setyakawan sugeng siang para rawuh sugeng amirsani yo Awas ya. Coba minggir ya nawau. Woi. Alon-alon ger. Awas. Eri. Au. Yu. Woi. Ya. Doa. Hei. Hei. Doa. Hei. Oh. Ari, awas. Ya. Ayo, Ari, awas. Hei. Ayo, dijoko, ayo nak, ayo pinggir kulon ditambahi anggota ayo nak. Awas. Aduh. Hei. Ya. Woi. Ya. Awas. Aduh. Awas. Hei. Ayo. Ya. Hei. Entah. Nyambut gawe alon-alon yo ger.
Hei. Ay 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 ay. Barata, ayo. Hei. Alon, ayo belum? Iya, lo. Ih, jangan alon ya, dah. Ayo belum? Ada. Hey, awas belum. Aduh. Dikasih tepuk tangan adik-adik. Iya, awas, ayo belum. Ayo. Awak lagi. Aduh. Awas belum. Aduh. Hei, dikasih tepuk tangan lagi adik-adik. Sora, hore. Iya. Ayo, awas. Kodok. Iya. Ayo nih, Ari, awas. Lo. kanca iki sikung pira lerap-lerap kanyo sabara yo Hey!
isi gembira lerap-lerap banyu segara yo Tari gebiar-gebiar reok setia kawan pambukaning pagelaran tawi pagelaran ingkang angka 1 sampun sawateng dalemipun Abah Sukono Dusun Kunir Kidul sakeluarga.